Dewangga. Sing gedhe pangapura kang mas bebujanku jejak atiku sambungku mong wanci dalu krupita saremu kelawan garwamu kang mas kang mrati tesake murih lestarine ape piratine dan ana ingkang nyarwe ya mung akibate aku mung bayangne remu atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi jatelo tak ganti mikopo gemati Iya. Agar sajene genep ya wis mesti rame. mesti rame mendah boyo yen to sida urip lan handika meski bagya mulya jur lahir putri Sulestya terus bisa nyuwara ndika kadung srata New Dewangga. Dewangga lho iki Ayo yo Mitra Jaya Audio. sing gedhe pangapura kang mas bebujanku jejak atiku sabengku mong wanci dalu krupita saremu kelawan garwamu kang mas kang mrati tesake
telu iki Omo tenan sidot kopi jatuh tak kedi dikepok kemati Mendah boyo yen to sida urip lan handika meski bagya mulya terus lahir putri Sulestyo terus bisa nyuwara dika kadung srana Ya hene wis lahir putri. Ya kan kok dilungkas Mas Rizky kan ya lahir putri apa putra ngono lho. Ya Mas. kudune Lah nggih. pikuke wong omah-omah. Heeh. Iki kan hawane kan pas to. Cocok ya. Nyemek-nyemek dadi pomo nandur